Babu da'awi utawi ki kubab ing dalam nyatakakan sake pengakuan wal bayinati lan sake bukti. Babu da'awi wal bayinati utawi ki kubab ing dalam nyatakakan sake pengakuan lan sake bukti. An Ibni Abbasin anna nabiya saking Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna nabiya satuna nabi kala ing ngucap ya nabi nglabat lau yuk ton nasulamunden awehakan sapa manusia bidakwahum kelawan pengakuan nas laddaan nasun mangka yakti ngaku sapa manusia mangka yakti ngaku sapa manusia di ma'ari jalin ing sakehe darahe sake lanang wa amwa lahum lan sake male rijal walakin nal yamin lan tetapi ne utawi sumpah lan tetapi ne sumpah alal mudda aleh iku ing atase wong kang den dakwah apa ing atase al mutafaqun alaih ya hadis yang disebut iku mutafaq alaih walil baihaqi lan iku tetep kode imam al baihaqi bisnadin sahihin kelawan sanad kang sahih utawi lapad dengan utawi lapad lan iku tetep kode imam al baihaqi kelawan isnad kang sahih utawi lapad al bayyinatu alal mudda'i utawi saksi ing atase wong kang ngedakwah lan utawi saksi iku ing atase wong kang ngedakwah lan utawi sumpah wal yaminu lan utawi sumpah alaman angkara iku ing atase wong kang ingkar ya siman. Wa Nabi Hurairah talan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna nabiy satuna nabi arada iku mentokaken ya nabi atau nawakaken ya nabi ala kaumin ing atase kaum al yamin ing sumpah pa asra umangka pa asra umangka gegancangan maka gegancangan ia kaum pa amara mangka merentah ya nabi ayus hama ing arep yang taden undi bainahum apa yang dalam antara kaum pil yamin ing dalam sumpah ayuhum yahlipu ing utawi indila kaum yahlipu ku sumpah ya kaum rawahul Bukhari nyeritakan ini hadis apa Imam Al-Bukhari wa Abi Umamah Al-Harisi langsung Abi Umamah Al-Harisi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau iku ngucap ya Rasul yang lapat manik tatoa utai sapa iku ngalap ya siman haqqam ri'in muslimin ing hake wong sewiji muslimin kang muslim biyaminihi kelawan sumpah siman pakod au jaballahu maka teman-teman wajib akan sapa Allah lau kedua siman annaro ing neraka wa harrama alaihil jannata lan haramakan ya Allah alaihi atas siman al jannata ing surga pakola lahu rajulun mangkang ucap lau kedua kanjeng nabi rajulun sapa wong lanang wa ingkana say'an yasirun ya Rasulullah lan senajan ana iya hak sae'an iku sewiji-wiji yasiran kang kedik ya Rasulullah ya Rasulullah kala ngandika ya nabi wa ingkana qadiban min arokin lan senajan ana iya hak qadiban iku pangkang sewiji iku pangkang sewiji min arokin saking kayu arok masing biasa kena gawe siwak. Rawahu muslimun ngeriwayatakan hadis apa muslim wa anil as'ati lan saking ki as'at ibni qaisin kang anak lanang iki qais radhiyallahu anhu anna rasulullah satuna rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala iku ngucap ya rasul ing lapan man halapa utai sapa iku sumpah ya siman ala yaminin ing atase wong kang den sumpah man halapa utai sapa iku sumpah ya siman ala yaminin ing atase wong kang den sumpahi yak tati u kang ngalap ya siman yak tati u kang ngalap ya siman biya kelawan yamin malam riin ing male wong swiji muslimin kang muslim hua kang hiasiman kakang hiasiman pihak ing dalam yamin go dalam yamin
fajirun iku wong kang duraka. Balik maneng. Waman halapa lang tayo sapa iku sumpah yasiman ala yaminin ingatase sumpah pekonon lah. Sumpah, ingatase sumpah. Dudu wong kang den sumpah. Lan utai sapa iku sumpah yasiman ala yaminin ingatase wong kang sumpah. Ingatase sumpah. Yak tati ukang ngalap yasiman biha kelawan yamin kah malam riin ing malewang swiji kang muslim ana pengarahan ngambil mal ku huwa yasiman kang huwa yasiman biha ing dalam yamin pajirun iku wong kang duraka laki Allah hak mangka nemu yasiman ing Allah wa huwa halia Allah alai ngatas yasiman god banu iku wong kang banget bendune. Mutafakun alaih ya hadis yang disebut iku mutafak alaih wa an Abi Musa al-As'ari lan saking Abi Musa al-As'ari anna rajula ini setune lanang roro ihtasoma iku perpaduan ya rajulen pida batin ing dalam hewan tetunggangan walaisa liwahidin lan oranana liwahidun iku kode wong suwiji min huma saking karana rajulen bayinatun apa saksi atau bukti pakodo mangka ngahukumi biha kelawan dabah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainahuma ing dalam antaran rajulan kanis paini hale dari loro atau nispaini hale rong paro hilang tembokan begini kendaraannya terus kono ganti ini sarang paro sedang kong kasus harus sebutakan niki. Rawau Ahmadu ngeriwayatakan ini hadis apa Ahmad wa Abu Dawud lan Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam An-Nasa'i wa hadza lan utawi kila hadis labdu iku lapad Imam An-Nasa'i wa qala lan ngucap ya Imam An-Nasa'i ing lapad isnadu jayidun utawi sanade hadis jayidun iku kang bagus. Wa an Jabirin anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nasaking Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullah setuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qalaikum ujab ya Rasulullah lapan man halapa ala mimbari utai sapai kesumpah ya siman ala mimbari ing atas mimbari isun hada kang iki mimbar biyamini a'imatin tabawa'a mak'adahu minan nar kelawan sumpah a'imatin e'asimatin kang berdosa tegas sesumpah palsu tabawa amangka manggon ya siman mak adahu ing panggonan siman minan nari saking neraka. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud dan riwayatakan ing hadis apa Ahmad dan Abu Dawud wa Nasa'i lan Imam An-Nasa'i wa hasahahu Ibnu Hibban dan nyahihakan ing hadis apa Ibnu Hibban wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngandika ya Abi Hurairah ing lapan kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satun la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah utai wong tetelu la yukallimuhumullahu iku ora ngomong ing salasah Allah sapa Allah yaumal qiyamati dalam dina kiamat wala yang turu ilaihim lan orang ngelirik ya Allah adalah orang ningali maksudnya ningali kelawan rahmat lan orang ningali kelawan rahmat ya Allah lan orang ningali rahmat ya Allah ilaihi maring salasa wala yuzakihim lan orang nyocekaken ya Allah ing salasa walahum adabun alim lan ikut tetep kedua salasa adabun alimun utai siksa kang banget larane tegat mubalagoh rajulun dindi wong teteluko rajulun siji lanang ala padli main ingatase leluyan banyu bil palating dalam arah-arah yamna'uhu kang nyegah ya si rajul ing banyu minas min ibni sabil saking ibni sabil anu unjuk banyu anu wong lagi lelungan ing dedalan unjuk banyu digegei acan aduh ya kok besok ora apa kok ora diajak ngomong dengan Allah ora ditinggali kelawan rahmat dengan Allah
Warajulun banyak arajulan bisil atin ba'dal asri lan wong lanang kang janji iya si rajul atau kang beat iya si rajul rajulan ing wong lanang bisil atin kelawan dagangan ba'dal asri ing dalam suwise asar. Di beat suwise asar kok apa ya pahala pamangka sumpah ya rajul lau kada rajulan billahi kelawan Allah, tegas demi Allah. La akhadha bi kadza wa kadza yak tinggalap ya rajul ha ing silah bi kadza wa kadza kelawan semene lan semene. Kelawan semene lan semene pasod dakahu maka ngebeneraken ya si rajulan hu ing rajul. Maka ngebeneraken ya rajulan hu ing rajulun kah. Maka ngebenerakan ya rajulan ing rajulun wahwalan ya rajulun ala gairi dalika iku ing atase liyane mengkono-mengkono akhadaha bikada wa kada akhadaha bikada wa kada tengkese jadi saksi palsu ngonko iya si anu ngomong mekonon ku jadi padahal mah duduk ngomong mekonon kong ngomong emak A kononku bareng ikune ngomong B misalnya dia dibenerakan ya ngomong kayak makananku B makananku emak A ngomongnya oh pada waktu apa dinjuki kesaksian warajulun baya jadi saksi palsu warajulun baya a imaman lan wong lanang kang beat ya rajul atau janji ya rajul imaman ing pemimpin ing imam layu bayi uhu kang ora gelem beat atau janji iya rojul kahu ing imam illa lid dunya angin karena dunya nyogok mea fa in a'tahu min hawa pa mangkalamun ngawehaken iya imam ing rojul min hasak ing dunya wapa mangkanohon iya rojul wa illam yu'tihi minha lam yapi lan namun orang ngawehaken iya imam ing rajul minha saking dunia lam yapi mangkoronohon iya rajul mutapakun aleh iya hadis yang disebut iku mutapak aleh wa Jabirin radhiyallahu anhu lan saking Jabir radhiyallahu anhu anna rajula ini satu lanang roro ihtasoma iku perpaduan ya rajulan pinakotin ing dalam onta pakola maka ngucap kulu wahidin saban-saban kang swiji minhuma saking karone rajulan ing lapad nutijat den anak kaken ia onta den anak kaken ia onta indi ing dalam sanding isun wa qomalan ngejenengaken ya karone rajulen bayyinatan ing saksi faqadha mangka ngahukumi biha kelawan nakoh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liman hiya piyadih kedaya wong kang utawi hiya nakoh piyadihi iku ing dalam kekuasaane si berikut liman kedua wong hia kang utawi hia nakoh piyadihi iku indalam kekuasaannya siman wan ibni umar radhiyallahu anhuma lasing ibni umar radhiyallahu anhuma anna nabiya setuna nabi sallallahu alaihi wasallam raddal yamina iku nolak ya nabi al yamina ing sumpah ala tolibil haqi ing atase wong kang ngepi hak rawahumad darukutni us ngeriwetakan ing hadis rara sahapa sah darukutni wafis nadihi ma do'pun nani ketetep ing dalam sanadi hadis rara do'pun utawi do'ib wa an Aisyata radiyallahu anha lan saking Aisyah radiyallahu anha qalat ngandi kaya Aisyah ing lapa dakhal alayyan nabiyu manjing ing atas seisun sahapa nabi sallallahu alaihi wasallam data yaumin masruran ing dalam siji dina masruran hale bunga selamana mahale bunga, hale den bunga akan tabruku kang mencorong asari ruwajhihi apa sake garis raine si berikut tabruku kang mencorong
Balik maneng. Dahola alayya nabiyyu manjing alayya ing atase esun sapa nabi sallallahu alaihi wasallam data yaumin dalam siji dina masruron hale bunga. Tabruku kang mencorong asari ruwajhihi apa sake garis raine nabi. Pakola maka ngucap ya nabi ngelapat alam taro anata ora ningali sira ila mujawijil mudlijiyi mujajiz mereka ya mujajiz nah itu Jamal alam taro anata ora ningali sira ila mujajjijil mudlijiyi maring wong kang nemukaken mujajjij merasa nemukaken ketu pokoh iya wong kang nemukaken mujajjij mah al mudliji mah iku mah nisbat iku mengenisbat kang bangsa mudliji asarir jamu asror ya makanan pakola maka ngucap ya nabi ngelapan alam taro anatora ningali sira ila mujajjijil mudliyi maring wong kang nemukaken al mudlijiyi bangsa mudliji nadoro kang ningali iya mujajjij anipan hale tembene atau hale parek mangsane ila Jaid bin Harisata maring Jaid bin Harisah wa Usamata beni lan Usamah ibni Jaidin Jaid pakola maka ngucap iya pakola maka ngucap ya mujajjiz ko. Ing lapan hadil akdamu ba'duha min ba'din utawi ikilah sake delamakan ba'duha iku utawi setengah hadil akdam min ba'din iku saking setengah.